apa ora kowe? Dul. Tangi kerja nah turu. Koncone iki lho mergaya kok mau ngowok. Uyohi pisan. Ayo. Suarane koyo mondok iki. Yo. Ayo, lompat. Melompat tok. Ya, Nek. Langsung apa itu? Suarane yo kaya ngomong. Lompat terus. Ketoke kowe gak cocok karo Ayu. Jajal kowe madhep rono ning sanding tembok kuwi jajal. Jajal ning sanding tembok jeglengo tembok kuwi jajal. Kok ketoke karo Ayu kok gak cocok. Ayo. Ketoke sing digek-gek nek Jajal. Lompat. Yo. Lompat terus. Lompat tok. Saiki ya. Maaf, sorry. Yuk. Gandeng belas yang Wok. Urai. Kisinan. kisinan Kisinan yo ben. nyeram yai Kisinan. aku Mengumpulkan jurus. Nah, nek iki cara Bayu Aji Gentari. Ayo ta. Cara kono Gentari. Sampai tanggal 8 Pak iya ning ngene-ngene loro lho. Sapa? Kon ning Klaten Mimi Napri. Mimi Apri nek ning Pake sapa sampean? Mimi Peri. Lah Nasir iki ora aku. Yuk. Nyanyi Kulan kenang wetan segera Larlan kedya alas Kowe yo elek atimu. Lah kok iso? Muni alas sangkrok nglirik aku mripatmu iki. Mantane aku druwuk. Sia-sia gitu. Sia-sia rumangsaku karo ngayen ki. Kok sia-sia. Alas angker kok ning aku. Kok sia apa ora? Mana kowe pendito? Ya ampun. Piye penditane piye? Iya apa ora? Iya, lagi kita enten-enteni lho. Nanti aku ra mudune bakno ra ditokne. Yuk. Livia belam yang Awas.